ana sambeting kandha han inggih menika ta gumelaring padukuhan Karang Kadempa mapan wonten areng-arenging gunung enggo-enggoan pinager sela seta selane sinasa pasir jenar cinampur padas linebur saben marga wonten gapura nginggiling gapura ana pepethan Garuda ing ngandhap sineratan bineka tunggal ika kanan keringing gapura katancepan gendera kang awarna gula klapa minangka dadi lambang kamardikaning praja kang ambawahaken Karang Kadempa turut pinggiring margi tinanduran wit turi kang urut runtut sarwa patut sekar turi petak memplak dumawah aning lemah katingal hanjrah lamun Cirandara kaya ngulama kang lagi sujud kiwa tengening marga ingkang katingal mung gumelaring pategalan tuwin pasabinan aja dumeh mung parigaga yekti dateng semake wanci panen katingal kuning gumrining panyayah kencana sinangling kamarutan lembak-lembak yayah ombak ing samudra rop semanten ugi pategalan tan wonten ingkang kuciwa katitik jagung puhung ledung-ledung kacang ijo royo-royo lombok tirang robyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi ing desa ngadesa taksih katon kinemulan ijeming Karang Kitri kang nedeng awuh hambiyet ngemoh-mohi kaya to krambil genjah anggedabyah kelapa gading kang wis sumending pisang ambon sanggon-nggon gedhang raja sak depa-depa sinawung pelem gadung golek lan tali jiwa kanan keringing Karang Kitri kataneman jejampi mawarni-warni maweh kesarasaning diri mila kaya wis meton pon-pon sumebar mapan sak nggon-nggon ngajenging wis mawonten Balumbang wening toyane akeh mina ingkang mataya namadyaning Balumbang katiti wadra pariwirawiri pating sliri mujar ketingal sami kekanjer ulam tawes lumampah ngujiwat kenes iwak tombro hangombro-ombro waderbang kumambang sumimpang aning tepining watu karang pancuraning sendang ingkang tinalangan minangka padusaning para kauling Karang Kadempa kekocahe toya nrata semarang pesabaning mentok minti bebek meri sarta kinarya pangguyanganing kebo kelawan sapi oce-ocean tasih jangkep angrenggane endahing Karang Kadempa kapiyarsa manuk podhang kumandang mencok oning pangetapang derkuku manggut-manggut ing weduku perkutut padha lulut betet-betet ketingal padha ngeket peksi jalak ajingklak-jingklak ngajak marang prenjak wis kencan semayan karo peksi bayan sumingkir saking raos kumatir girang kang tanpa sumelang hawit tanana jamu ingkang ganggu marang kamardikanira katingal wis maning Karang Kadempa winangun joglo pepayon sirap kang wis sirep cinegaan deling kaukir ing ndapa wonten blencong murup edum urube hakarya adem kang mapan ana ing kono katingal geliak-geliak lenggah aning lincak lambaran widik lah menika ta warnane jimat kang bisa ngucap pusaka bisa kandha awasta ki Lurah Semar ya ki Lurah Badranaya marga sampun Nayantaka Bojagati Duda Manang Munung Janggan Semara Santa Dyah Juru Punta Prasanta ya Kyai Semaya yen wayang wong ngatimin sak dulit-dulita nalika lenggah kahadhep kelawan ingkang putra tiga ingkang wonten ngayon nenggih nama Kelurah Nalawigaring Cakrawangsa Pegat Waja Pancal Panarujak Permana Brengkelan ya Bambang Sapu Jagat tan kantun Kelurah Petruk Surajenggala Kantong Bolong Jenglong Jaya Tong Tong Sot
Ngwingking piyambak Lurah Bagong sami cumadang marang sabdaning Kinayantaka mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawiyos sing lesan. Ning karang kadempel lelitang Kyai Lurah Semar sapranaane mulat kebon tegalan aren-aren sami ngunduh tarupa suka sinden sesen donen sarwin joget genti-genti begegek ugek hemel sak dulita lae. Kosek Pak, aku arep takon. Kowe arep tak urus. Perkara apa? Kowe iki anggere muni sepisan kok mesti nganggo tembung begegek. Ugek-ugek. Hemel-hemel terus kon ndulit. Upama Semar ki sepisanan muni lole ngono piye? Lole ki dudu ndekku. Lole ki ndeke Durna. Ya. Aja sok nganggo dudu duweke. Dosa. Iya nek roh. Roh kok ora roh ya dosa. Ora mangsane kok wangsulane kok cekak ya nek roh. Kakekne ora pirsa ning Gusti ora sare. Manut agama sing tak rasuk tandang tanduk solah bawa muna munining wong saben dinane iki
dicatet dening malaikat loro. Rakib karo Atid. Kowe besok nek mati mempertanggungjawaban tumindakmu. Lah kok yo nek roh mula mburok kowe iki. Aku ora omong karo kowe ya. Sing tak takoni kakekne ya. Kowe tak kandhani ya. Ing ngatasé aku wong tuwa iki yen paring dawuh mesti mengko karep. Karepe piye? Begegek kuwi meneng, ugek-ugek kuwi obah. Hemel-hemel kuwi mangan sak dulita ki mung sethithik. Dadi mengko karep yen kowe kepengin mangan ya obah. Aja mung meneng. Nadyan ta entuk sethithik ning kuwi pangan sing halal. Dipangan ya dagingi ya geti ngono. Ngono ta. Begegek iki meneng, ugek-ugek iki obah. Iya. Mel-mel iki mangan. Iya. Sak dulita mung sethithik. Iya. Lah genahe ngono lho. Tak nggo pathokan iki kena ngono. Kok aku nek tekan omah ya arep kandha karo bojoku. Mbakne aku cepak ana mel-mel. Aku ben iso ugek-ugek. Engko nek aku mbegegek kowe malah goleke jamu. Oh alah. Coro. Tole nala gareng kula mo. Petro kula mo lan kowe Bagong. Apa, Pak? Aku rumangsa bungah banget dene anak-anakku wis padha ngetokke darmane dhewe-dhewe. Aku iki dadi lurah nglurahi wong sakarang Kedempel. Mongko kekuwataning Karang Kedempel kene iki winengku ana anakku telu iki angka 1 Gareng, angka 2 Petruk, angka 3 Bagong. Apa ta mungguh ancasing wewangunan sing padha ditindakake. Ora liya mung bakal nuhoni marang idam-idamaning bebrayan ingkang kepengin urip ana samadyaning alam adil karo makmur. Nggih, Mo. Mula supaya bisa kecakup wa 5 perkara. Wa kang sepisan wareg, wa kang kaping pindho wastra, wa sing kaping 3 wisma, wa sing kaping 4 waris, geneping waras geneping wa 5 yaiku wasis. Nggih. Kuwi kudu diudi. Waton wareg, wastra, wisma, waras, wasis kecekel. Ing kono mujudake alam sing adil lawan makmur. Kowe nggih. Kene lipuren nggih, sawetara kowe padha ngadhep. Wah nggih cocok karo wancine. Iya. Yo. Iya Kang, nanjake sindene. Sepisanan ki sinom parijata. Pancen ki pakem kok. Aku kene ora metu sinom ngono wae. Masuk angin. Marga wis jiwa nyang seni. Nek ora iso nglaras ngono ki wah tenan. Ini ya kebangetan kaya Gareng ki saka jiwa nyang seni nganti ora ngerti sopan santun. Piye? Aku ki dilapuri marang tuwamu ki ya melu kemrapok lho. Coba to nak Bagong, Masmu Gareng kae. Bojone nglarani arep mbayani Mas tinggal kelenengang. Lewedok arep nglairke wis sambate ngaru napung. Aduh Gusti nyuwun kiyat. Aduh Gusti nyuwun kiyat. Lah kok Gareng iki para besang lho. Ora cocok to kuwi. Witena wis nampa manjrep ora dinyanyi. Ya. Sinom parijata. Mung kari milih suarane sapa? Pesindene iki ana Jiro Lupat 5. 5. Lha siji senden. Ayo nekuk ula-ula sik.
Asmane sapa wae, Truk? Genah. Mbak Yu Darmi, Nduk Yatmi, Nduk Sulani, Nduk Kanti. Aduh. Nek iki ora wani nduk nek iki aku. Mbak Nyahni. Ya. Nana iya, suarane sapa? Kula nyuwun tulung dateng Kakang Mbok Sunyahni. Janji sak kose. Uruk urung. Mune urung nyenggaki. Wis. Linggih ning dhuwur salon sila tumpang. Karo udut. Karo udut nek didumi. Ya. Wes aku ijik kemropok karo Cipta Gareng kok. Kancane dumi kok aku ora ya was. Wani ya wani. Wani ya kentel karo ya. Ya. Monggo. Nah, sainem pire jete. Cilekut. Sing lanang seniman sing wadon senirane tumrap wong telu papat rakyate sehat-sehat wong agung ngisi abang ora legi nonano kepati amar sudi yo Rambi abang kalong selendang biru kuwi apa adol carang gesing apa iki siji nyelawe we nek rekaman ki nyelawe ngono oh suram lah semangga udah Bra
jenang glali kagulane oh iya kondo karo Cipta Gareng kurang loro Jasamar wis ta Jasamar wis yalah cemengkeling ya mau Jasamar kuwi tempiling kaya uret ngene nempiling Neno. Alah.